Assalamualaikum, Lor. Iki mah aku nyang kebun, Lor. Sangu ngenean. Iki jenenge alen-alen. Khas Trenggalek. Tak bedele ya, Lur ya. Iki lho, Lur, jenenge alen-alen. Tak jajale. Bismillahirrahmanirrahim. Gurih banget, Lur. Tenang. Cek keranjang kuning ya, Lur ya. Kang, cilong. Karo leren iki. Jangan enak tenan, Lur. Renyah, gurih. Dicek keranjang kuning ya. Murah iki. Khas Trenggalek. Jangan mantep. Mantep. Gurih.